jajaran OPD, ugi saking DPRD, ugi saking Kementerian Rawuh. Waduh. Monggo nika salajengipun mangan monggo. Pundi penalinipun? Beksan Parisuka saking Ibu PKK. Nggih. Mangke panjenengan ugi bayar kaca ya TV, DVD, lewat YouTube, mangke saged silaturahim kalih panjenengan langsung. Ugi mangke wonten bintang tamu saking PKK. Bu, monggo PKK aja. Pesan Parisuka mana? Monggo. Nah, ini diselingi, Ya. diselingi kalau tadi sudah anak-anak sudah, ibu-ibu sudah, sekarang bapak-bapak atau mas-mas sejumlah 6. Oh, nanti besok sakit tayub sakit nanti mau podang kuning, kalau telu ini telu bisa. Biar suasana tradisi Jawa bisa. Monggo nek bapak-bapak nanti ngersakan daerah tayub mungkin jadi besar nih. Monggo mas sakit, ayo. Oke, mau anak-anak sampun, ibu-ibu sampun, sakit bapak-bapak, bapak. Monggo Sakit kan? monggo Pak, monggo langsung. Ayo mas-mas, bapak-bapak, monggo. Bapak Ayo. Atau yang nyanyi boleh ya. Monggo Pak, di awal acara niki kagem. Nah niki di awal acara niki kangge nyambung silaturahim, nggih. Dulur-dulur niki potensinya kan tampil. Pikantuk hadiah, pikantuk hadiah. Ayo pikantuk hadiah. Boten. Itu hadiah. Juga Wonten saking bapak Pak. Mas-mas boleh. Ya, mari pesan Parisuka wonten. Penari pesan Parisuka. Ayo maju, monggo. Ibu-ibu yang Ibu PKK nyari mau. Monggo. Anak-anak sekolah, ayo SD, SMP. boleh ibu-ibu ya. Ibu-ibu. Asik ibu-ibu ya. Monggo, lagune mungkin ra keter. Nggih, ayo. Ya. Ayo, 8 ra apa-apa wis yo. Ayo terus. Ayo. 1 2 terus monggo mulai. Mulai Bu. Baru 5, ayo kurang lagi. Ayo. Nggih. Kenangan tampil teng acara niki. Nggih. Ayo dipoto boleh. Sudah, dilapan ya. Ayo lagunya sakit request. Jenengan ngersake lagu judulnya napa? Ya. Bukit Berbunga. Apa Madiun Istimewa? Ya. Silakan monggo.